Kita liungan tuh siya bingung lah, 50.000 ya. Lah jual loro 50 ngono. Loro 50. Cempe? Iya. Jangan wis soalnya akeh banget di Bali. Pira iki cempe iki? Lu habis bagiannya. 300. Lah ge. Wedhus lagi murah banget. Iki 300 ya bingung lah, 50.000 ya. Lah jual loro 50 ngono. Loro 50 ge. Lah nunggu ngapa wedhus iki potongnya langkat dagingnya lah. Ana lho lemu banget kok. Anu isa Bali soalnya akeh banget wis 70.000 ya kena 70 lah. 150. 150 wis 100.000 lah kene lah. 1000. 100 lah, apa 100 lah. Kene degawan jero ora bakal payu 100 payu 50.000. Wis 100 bae 100 lah. 100-nya. Deal ya. Ya, Kira sing cokono jual beli wedhus ya? iya ngapa sih? Kalau buat wedhus kok ponakane. Oh, aku nih Bali golek wedhus sing nggo ponakane sing nggo dingo apa dipotong. Dingo. Oh, dingo anake beneran ki ngosit. Konten kono bae anake ngosit. Oke, aku jane Bali ki. Ki malah kebenaran ki wedhus apik banget ki. Ki wedhus apik banget ki nyah ki. Ki murah bae ngono. Ki regane 50 karo apa ngono. Loh. Cokono kok doles 100.000 tadi. Ki wedhus ki lagi larang banget. Siki larang banget wedhus ki. Sing murah ki wedhus Jawa ki wedhus iki ki larang banget ki. Ki sondesip ki larang banget. 900 ora apa ngono 900. Nan ke nyono ora paham tadi. 900. 400 wis. Kalau 400 euro dadi ki wis 600 ki. Kan 900 mang 600 ki. 450. Apa cekak tadi ki. Jenengane maring jero iki regane ki 1000. Wedhus iki 1000 ki. Lucu banget tuh disep nggo dingumbok. Nah, cokono rika modal sing murah-murah. Ki 1000 nang jero saya wis 600 apa 600. 500. Ya. Wis tambahi lah ngot tambahi 50 ngot tak angkat dadi guru nang aku. 550 ora apa-apa ngene. Ki nang jero ora bakal oli 550. 500. 500 kan dadi 500 tok apa? Iya kok. Ya wis ora apa-apa lah melas lah pokoknya. Pokonakane nangis ora apa-apa nek 550 500 ora wis ora. Ayo tenan. 500 ya. Tuh. Ya. Kene nang jero ora bakal oli 500 wis beruntung banget ki. Beruntung banget nang jero 500. Apik banget. Stil ya. Ya, sudah ya. Ya. Terima. Ya.